sing sayo sarta sing rukun yo ngger prayitna lan Jawa audio matur suwun kanca-kanca YouTuber matur suwun kebiar busanane sorae toto rupo horek serupu moro saya tidak ditulodo budale jati sari budaya ayo nduk goyang kiri goyang kanan jati sari budaya iki ayo ger para Sri Kandi Jati Sari Budaya lalu wonten Bina Agung Budaya Bapak Bibit iya Jati Sari Budaya lalu wonten panjenengan Bapak Kayisno Bapak Seguyung dari panjenengan Bapak Wari lalu Bapak Hirno Bapak Bibit lalu berikutnya yuk hei Yuk, hey, oh, hey, oh,
Yuk, obra. Hey. Bersama Gadis Hari Budaya
Coba. Karepe piye karepe? Piye to Mas Doer? Iki bocah-bocah iki ngelak apa gak? Ngelak. Nyuwun Nyuwun mimi. Nyuwun mimi. Mimi apa? Susu. Sus. Banyu putih. Penak mentang ngombe banyu putih. Susu ngono lho, kopi. Iki nyuwun banyune Pak, niki dipun nunjuki riyen. Niki Mangga ta mangga. Nggih, sing ngelak sing ajeng ta nggih. Sedaya ngelak. Nggih, sedaya ngelak. Nggih. Penak jarane mek banyu putih. Jalan. Neng kono nek banyu putih, Mas. Neng kono nek. Mas air. Heeh. Ora apa-apa. Ya ngelak kok jenenge ngelak. Mangga ta mangga. Disambi apa to apa kono lho Mas, panganane dipangan Mas. Ya kalau disambi kayak sini mburi kan Disambi Mas. Disambi Mas. Nah, kalem-kalem bae sing penting rebut cukup. Karo ngenteni sini mburi kayak joki-jokine ya. Loh, nuk ngene ya ora apa-apa lho. Iki takonono kanthik parga apa gak? Biasane kene kanthik parga apa gak? Kenduk-kenduk ora? Kanthik parga apa gak? Nek kanthik parga juwejer. Air. Iki sindian iki takonono ngombe pisan apa Mbah? Mbah kok. Mboten. Nek sindian iki ndak perlu banyu, Kono perlu tasik. duit. Nggih niku. Ada duit. Sudah? Oke. Ready Mas? 2 gak tekan ndi. Kang tak celok jangan Ho. omongkan aku lambe sik temen simpen iki kacar mobil. Ya pengen. Oke. Ho. Hey. Awas, hop. Hey. Ya. Sesarengan Jatisari budaya. Jaranane wong tulung agung. Aho. Sumirat kuning semenar Suryawan Sajen
Jatisari Budoyo Pandowo Audio Profesional kaca-kaca YouTuber masuk Oh,